Ben? Terus bayar deh, macet. Ya gimana perasaannya mobilnya mas macet? Iya, beginilah. Begitu terengas-engas. Terengas-engas. Ya. Orang mau kasih apa bahkan ya? Ya bener kalau ngadem nak mas. Ih. Asli aku ngeka. Ya mlebu yo. Silakan gabung di Twitternya Pak Evan di @sanjat tamang tong. Acan nanti lali. Acan pancen yo on. Ketemu di sini. Harus tinggi. Ah itu lapang kok. Oh karo ngenteni mudun kene temperature. Ora mudun. Eh sih. Iso yo. Anjing. Tilik lagi gini terus gini. Ya nah. Posisine kang elan mau nang mobil. Iya kuwi fotonere gede ngono ra gelem ngiyo ya. Kalau tengah-tengah ngateng jalan padang, ya. Padang kayak kan mudun. Harus sing ngalah sing mudun. Ini sing mudun sing ngalah. Kalau ngalah ketan jalan ora bisa mandek kok. Lepas